pancen tak war-warke. Matur nuwun kudune Gong wis dipromosekke kok. Ora kok tembuke mburi kok punggung cewek. Lho, promosi lho, Mas. Kan jur cepet lek nangkep. Masalah urip kali mati ora kok nyawane, Mas. Apa sing digegem wong mati? Ayo manut sing gegem. Lah mula jenengan aja prun digegem. Oh nggih. Lah mati. Kulo mboten digegem kok. Diapake? Dilus. Ngoten. Oh, Pak Arno tekan idu barang. Ya, lanjut. Nopi sing digonggirin. Cek zaman perjuangan Nurul kelingan anak Mas Badong jiwa Mas Badong. yen tak openi Gomino Mas. ing saiki ono ngandi carane wis mana katurutan sing dikadang Gombal gampul yen mati janji saiki Madake di Presiden Kur Samar berjuang Jur kelingan anak yen iki menang keturutan jadi dadang yen nikah janji ning saiki apa lali nang gunung tak cadoni saka jagung layen mandung tak pilih kabeh gunung Ampun kesusu. Niki ditata ampun kesusu kaya balapan apa wae. Jadi disik-disikan. Iki kaya arep galapan apa wae. Nek posisi wong kur niku Nuwun Sewu niki. Cangkem kudu tamat-tamatkan. Cangkem kudu tamat-tamatan. Ayo do nangkep cangkeme dhewe-dhewe. Soale iki lambene iki ora padha.